Slemodak kan ngerainnya sirah. Sirah-sirah gua apa sih ngangat? Artinya sing lagi melejit. Oh, sing lagi melejit. Sing lagi melejit mata nirah. Sing lagi beredar hangat di masyarakat. Apa sih? Ya anabeh gampang. Iya tah. Lagu nek Kang Sultan. Sultan siapa? Sultan. Oh, Sultan Susadu. Hasanuddin. Kayak pangan perjuang. Inang, khusus kang menghormati Bapak Hajat Ibu Hajat masyarakat Tanjung Rasa. Bapak Guru Ayat dan Ibu kanggo Guru Bapak. Ayat. Ya. Kanggo sing Mazdia kare Yuda Putrae, ya boleh. Kanggo Dok Nana Angel lagi sing rokna setrining. Anu sekrik setrining. Nok Ayu Nana Angel anake Mayiji wong nagrak. Sing lagi ana ning Hong Kong. Wah. Kelen temen nasi begini apa sih? Duitnya penan putus ninggalan. Padahal cintanya kita setia sekata sehidup semati. Tuduh ya. Lagu Jawa aja air mata cinta. Ya ilah ibu cakuan. Sirane nembang anak bocah ribut dah. Sirane nembang beli sida. Sirane bagai nembang lah. Enda orang apa? Mumpung lagi nengkene ado mana ado mene. Okon mola acek. Sirane bagai si nembang ni. Oh beli bisa. Lagu anyar. Pun ku anyar pisan. Ya anyar. Kita ne durung bisa. Kenang apa si Ranjaluk? Ya. Ayo. Terserah lagu apa be, yo.
wong ngomong mah genting tinana pegat atine entok yen disambung maning entok yen disambung maning yen mah waktune istirahat kalian ngeseni bak kanggo wong salat ya boleh ora kelingan yo tugas kita karo sirak sing durung dilaksanakan ya ayo ya arep sirak sing arep reot sing ngore ayo mangga ya